Nanti? Yang mama. Awan. Apa ya? Tapi ROTT. Lo mundur toh, kayak saya mah tak wean. Ya goyah nanti. Nah, sawah. Sawah. Ini teri gorengan Pak Kadi. Ote-ote karo tape goreng. Iki goleki Saimah. Arepe tak paringi. Turu ya, Cae. Enggak. Naik kamar kali. Wah, di boneka barang. Nanti ya, Cae. Alah, dorong kono lho, tiba mau wis sarapan dong. Wes. Ora enak uang kok, Di. Yuk, lere. Tawon. Ora. Ya enak uang nek, Mas. Ma. Saya Ma. Hah? Iki apa lho jumbruk nang kebo iki? Wah, lah gabah kok salah. Wah, jurit. Gimana? Hei, kondi, kondi. Golek kayu. Panas kok ora arek tak ewangi iki lho jajan. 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 Entek. Kono entek. Tak tung. Garek kuwi tok. Kayak saya cek wis. Iki otene. Ote-ote. Lah. Iki ote-otene di. Hei, iki digane Mbok Iya. Digane Mbok Gira. Cantrono ben pangan kucing ya. Wah, lalere akeh. Laler tok. Delok anu. Di atas. Dua apa? Alah kalau. Disemprot sabun. Wah, Ngene lho. Disemprot iki engko lak mari. Wah, nek baygon disemprot baygon. Tahune ngene iki dikum. Tahune dikum. Kena mangan apa? Dhuwur-dhuwur. Weh. Kaya tawon yo lho le akeh le. salah. Kita di mana? Tak lekah lah. Enggak, engko lunga engko. Lah, ya sudah le. Kalau tunggu le. Lo ya kayu-kayu lo le, orang biasa-biasaan le. Loh, ya kayu. Iya. Iki lak laler wis arep entek. Dibat. Meja le.
Sarine entek kono. Ha. Wis resik? Kae. Oh, garek kae tok. Apa sing nggo sing arep urip sapa? Sing macul sapa? Heh? Nggak enek sing macul? Lek guwak cete aja nggen deloken lalere kaya ngono kalau lek diguwaki sak nggen-nggen. Loro. Ini yo. Mana-mana. Dah. Nang wis tiba. Heh? Kan. Heh? Ya tapi luwon dah. Sapa? Pailan nanti? Par. Namanya sapa? Babi. Kan. Ora. Ora awakmu ya? Endi? Ngalor. Lah lali. Nah begini kalau desa kata aja biarkan dedek. Hah, dileh bakar? Luwih. Bebek yo lah. Lah kan ini yo ora di Ya ndak saya nang klone. Oh, bebek kon ndi? nggih. Ora duwe. Nang Ora loro. Ini yo. Satu. Sandung alon-alon to. Eto. Alon-alon. Lek tekan kanan njembok penting tenan. Karo sapa ae diklosone ya ora dilih kuwi. Ya. Kata aja. Dah loro tok. Kita itu kene kita ingin punya elemen. Lah wis toplese sapa kuwi? Eh? Toplese sapa? Mas Abid. Kok ya ora juga balik. Tangane apa? Tahu. Bapak semasak. Benar. Kira. Hmm. Ora diteri Mbak Yanti ya. Wes ya. Jangan nih, Ini Mbak Nawang. Heh. jangan nih. Jangan kata. Jangan kata diteri. Iki ketane kene. Kuwi. Iki kayak kene ya. Nyapa nukokne? Mambengi duwe kira. Kok entekne sasos-sasos kok dolanan wis seneni ngono. 35 wis. 35. Sapa le nukokne? Mami itu coba ingin tanah malam Sapa? bukan nih Karo sapa le tuku? barang Ampailan. Masa bakar-bakar cah loro tok. Bar ya ora disigeki. Gabahe wis mari di. Le panen wis mari. Kono? endak karena terus pelan doang jadi ya terus Kowe melok ini. Ora dijak ya? Ora ora. Ada sih cek nang jero lubang loro. Mosok bebek loro cah loro entek. enggak ada jadi ya loro ah Sana same dong. Melawe apa? Melawe apa? Ya Allah le, delok sing mati lalore. Akeh kan lalore sing mati. Betul.
disapu, dadine iso nyisih reseke. Iki lho nyisih lho reseke. Ada jalan. Salah lu ada. Parane ngalor. Ya. Hei, reseke sakmene akeh lho. Lho, reseke akeh lho. Iki gabuk iki kira nek gate. Ya depan. Engko lek mepet lek ngentas sak wangi ya. Dimamsik dencoki laler iki lho. Apa? Iki dimamsik dencoki laler. Iya. Iya. Enak pasti semprotan lho. Wes. Wes. Iki gabuk kok gabuk iki ora enak isine. Kok tak balekne rono kok ngalih ngadeg. Ngadeg kok sik. Iya lagi pitik. Heeh, mamen sik truk laler lho. Iya. Tunggu pitik ya, Di. Mana rane wong ngiwu pitik. Gegerane wong mangan rane pitik. Engko ora usah dorak-arik, wis tak ora arik panas ya. Dorong ae kono ditunggu titike ae ya. Apa? Arep nyandi di ke? Bik Saimah lu arep nyandi? Bik Saimah lu arep nyandi? Apa? Oh, aku engko kok gepuk. Iki omahe dibangun wis dadi mending rijik leh bangun. Cuma lalere akeh.
kancing ya. Lawangnya mbok kancing. Enek lalere ye. Enek lalere. Enek lalere. Digubak ae no. Yo. Lalere akeh. Marai cedek kombong. Lalere akeh. Lawange ngakno lek kok gusah. Kok yo ngerti brobosane. Senap. Nyapa? Saiki wis ra ngaritne ya, Di. Suwi ya, sapine didel ya ora ngarit e. Wis gaduhne. Bisa. Bang kesel ngarit ya awakmu. Nek mung ngarit wis pirangane puluh tahun. Kecilik ya. Kecilik awakmu ngarit. Ndik ki oleh tumpeng ya. Tumpeng apa? Dan mau. Sampeyan rono apa ora? Apa? Masa kono entek? Maju brak akeh. Lah kono diwaton, dirabuk. Lah kono ora diwaton, ora dirabuk maju girah. Heh? Wong kuwi ketan ya? Kuwi ketan ya, Di? Kuwi ketan? Ini. Kuwi sing dipepe wi. Masa? Saipe dilumpukne esuk prayoke. Lah setengah kebo. Heh? Ditape? Tape ketan. Ora enak wajik. Heeh. Apa ya kenek kono an gepuk laler. Apa sing entek? Sing entek apa? Beras. Kono njikok mae Mas Abid. Njimuk mae Mas Abid. Duwe. Kono mesti duwe. Telung adah jikuken kok lek wonge enak tapi wonge saiki jek renek. Wonge jek wali murid. Engko ben diterne rene kok lek ra iso nggawa ya. Anu ya. Bali murid anu Perintes. Heeh, wali murid Perintes. Ngendi?
Kono ngene Pak Din. Ya lah. Heh. Oke. Lah ribet. Ya ora diliwet pisan no. Sake lo. 3 ada. 15 kilo paling lek ra 10 kilo. Engko jikuken. Heh? Lah. Aduh, gua suruh selalu bisa. Heh? Udah luwe. Tak. Duta? Duta nang ngene ibuke ora nang omah. Betul lah, boleh. Wong biyen nek bojone tau gelem litok. Ora kelek. Apa we? Mambu iki bakar-bakar ye. Bakar apa le? Bebek. Nanti tunggale. Tak bulan ra enak. Heh? Entek gak enak pisan. Lah nyapa? Brongot tok. Apa ora dibumbu? Bumbu tapi rasane pahit-pahit piye ngono, paling enek perune ning pecah. Wah, lah ra ndek bumbu lho omahku duwe le sing wis apa bumbu cilot kae kan kena nggih bumbu ayam bakar, nggih bebek bakar barang. Mami bumbu ya. Cah pir. Heh? Mbak Intan ya nyahene jek senang sekolahan no rong mulai. Nih, Rene to? Arep terang. Mau ora enak pahit. Gebronget apa perune pecah ngono lho. iya betul ya betah. Ada. Dilai ya udah. Paling ya dilaki tapi enggak resik. Kapan tadi dolan mahku? Jadi Opone? cuma Omah? Omah ngantek meh amoh dadi awakmu kat omahku dadi roro to. Awakmu rong tau maro omahku ya. Mboke ijek wis tau nang omahku. Mbokmi kek. Pas mbokmu ijek wis tau nang omahku. pindah dhisik ae. Dhisik. Mas metu Tadi dah kalau kopi apa? Apa? Siko. Heh? Ya tak ada aja. Ada juga lah. Dah apa? Kurang lekeke gatel ye. Lekeke gatel. Ada aku. Agus. Agus. Wis adus porong. Adus sik no. Bar nyapo lekas nyepot lambi wi. Ada. Sesokot ini kan. Aduh, kita ya kayak apa eta bisa tak kendal. kayak kayak Apa? dia bilang lah kurang kok gitu tak Sapa? bukan lah Heh? buat dia Sapa? Heh? Mbak Lala. Lala nang Hongkong. Nang Hongkong cae. Nang Hongkong wis suwi, wis 2 tahun mehan. Wis meh cuci cae. dia betul loh Heeh. bapak bapak tetangga